Lah sayang lu asli Mbak Kula. Nah, sing penting kelambang. Plosorjo. Peserta. Mbah Pri, Etanku padha Bapak Kaseno, perapatan Iya. perapatan etanku perapatan anu lho. Gimun. Itani. Bapak Ya perapatan Mangun. oh, Bapak Mangun, Joyo Joyodiran, Bapak Seno, Sampean nggih Simbah. Bapak Dul Simbar, Bapak Suklon dari Muncar, Dilene Sasa. jagongan nang bulan 1 Suro iki. Iki sapa? Sepeda motor iki ya. Nggih wetane kula. Jadi Supri ruwa iku ya. Supri. Nganggo ya. Iya. Jangan kantung Simbar. Nggih. Masih teng lapangan RT halang golek kulone Ya daerah Riyad ya berarti ya. Imam Syafi'i. Oh, Bapak Imam Syafi'i monggo. Nggih. Kan sak randah ya sak telu. Yes, kapak-kapakno tetep semangat donga dinonga, Pak Dul. Nggih. Iki nguri-nguri budaya jagongan iki. Jagongan bahas pawukon bersama Pawukon Channel iki. Tetep semangat donga dinonga, Bro. Nggih. Saiki taune wis pindah. Jadi ben gak salah surup tetep diururi perhitungan Jawa. Nguri-nguri. Jadi belajar Jawa lah. Ya aku iki tuwek sithik. Lah begitu Edi to. Jadi saiki memasuki tahun B atau tahun bak. Jadi warsa atau tahun kuwi lek 8 tak sebutne tadi engko di-share ya, di-share berbagi. Pawukon channel ini. Hasman ya. Oh, berbawa ya. Jadi warsa ki nek 8 Pak Kaseno. Alif, tahun alif, tahun hak, tahun jim awal, tahun jak, tahun dal, tahun bak, tahun wawu dan tahun jim akhir. Ini 8. Nah, kebetulan saiki ya di jagoan iki pas tahun bak, Tahun bak. tahun B. Bamiski. Maksudnya Bamiski iki tanggal 1 di tahun bak iki nang Kemis Legi. Iki menurut almanak. Nang mujarobat ngemot iki. Iki lur, sing penting donga dinonga sedaya niku wallahu alam. Niki Suro Mangun. Sing penting guyub rukun ini salah satu luar biasa beliau Mbah Pri. Nah, ini padepokane Mbah Pri. Kula Joyo Diran. Joyo Diran, nah, beliau. Joyo Diran. Barang kula niki lho sampai teko Sumatera. Pak Dul. Oke. Budi niku.